Niwang sukmono madin luwi kono sasminta ningsun jagat awasisan ingu Bathara. Paman. Paman Harya Sengkuni. Hayo ndadekake kagat pangandika si paman maniro biji wonten ngajengan maniro. Paman Pati Harya Sengkuni. Kawula nok-non ngger anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kematian. Sareng tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatir raos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Wonten sabda pangandika paduka miji dhateng ing bapa ing kematian ngger kula nok-non. Nggih, paman. Tadi paran hanggar si paman ingsun percaya minangka tadi badal wakil ingsun meranoto toto rakyat negari Ngastina. Mula diage matur marang maniro samendang ojo nganti dengan karempit paman Patih Harya Sengkuni. Menawi paduka miji bab toto rakyat ing merojo sadaya mboten badhe anguci waningkir. Para kawula sami sayek saka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang boten ing kepatihan remuk kasawurna utung sumangga kasawat nongger anak Ngastina dadosaken bombong raos sing manah ora liwat pagaran ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna anggen jengandika paman lenggah wonten ing Dhatraya Praja Ngastina. Kula nok-non mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara nggir anak Prabu Ngastina. Miwa bapa Begawan Durna. Katuran kalaharjan rawuh jengandika bapa ing Soka Lima, bapa Penerbahan Durna ing Soka Lima. Oh, astaka swala sila berdaba swala gembol. Somarante, somarante, hawelah, hawelah. Nuwun inggih, Nger. Tansah pinaringan kawi dadane ring sami kula suwanipun ing Bapa ing Soka Lima mangya Basuki sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemarang ingkang Bapa ngaturaken pudyastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Nger, kula nok-non. Kula tampi karya bombong pirawaning manah Bapa Penerbahan. Mugi kasekecak wonten jengandika lenggah Bapa Penerbahan Durna. Nok-non inggih, nok-non inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika, Nger. Miwah kakang Arepati ngawungga. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah wonten ing Dhatraya Praja Ngastina. Kakang Arepati ngawungga. Kawula nok-non, Yayi, sampun mboten kirang prayogi ingkang raka anggen kula mabiyantara ngarsa paduka Yayi Prabu. Namung warenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kewala mugi kunjuk ngarsa paduka kadang kula Yayi Ngastina. Kula dambi karya bombong raos sing manah. Mboten anggo kasekecakna anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nok-non ngestaken dawuh. Sabda utama paduka Yayi Prabu badhe kula candhingga jimat Dimas Kartawarma. Prayogana anggone siyadi ngadhep marasanipun Kakang Yayi Dimas Kartawarma. Lho inggih diwaji. Sampun mboten kirang mlagi anggen kula ngabiyantara. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kepeng pambekti kula kunjuk. Ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang wae tampa nono. Lan prayogakno anggere siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartawarma. Kawula nok-non. Sampun mboten kirang wae kanggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Nun mangke Eyang. Dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Eyang Ngetal Kondo Sang Mahatmursi Wara Bisma. Ingkang wayah ing Ngastina ngaturaken pasegan punung rami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang. Eyang Mahatmursi Wara Bisma ing Ngetal Kondo sesembahan kula. Pengayoman kula Kanjeng Eyang Dewa Broto. Ong Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Iya. Putu Prabu. Wis ndak tompasung pambagining putu Prabu tumrap eyangmu ing Ngetal Kondo persasat kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Dene semono wiyos sing pangandika putu Prabu mahargya marang suwaning eyangmu ing Ngetal Kondo tak tompo, kulup tak tompo. Ora liwat pudyastawane mbahmu Ngetal Kondo wae tampa nono ya putu Prabu Ngastina. Kula budi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi amawa kono kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang.
Kanjeng yang ketal kondo. Lan boten langkung kasengi cakno anggen jengantiko lenggah wonten ing datu liho projo ingestino Kanjeng Hyang. Iya putu. Kaya wis kurang-kurang kepenak praptaning pun yang ono negara ngestino. Hinggang sak lajengipun dadosaken kagiat raos manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Dene sengkan sengkang datanpo pepoyan rawuh jengantiko Kanjeng Hyang wonten negari ngestino. Hyang menawi kula boten saged hanyugata rawuhipun ben sepuh. Anut sak tataning kaprajan sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono. Sedaya kula wawit anggen paduka Kanjeng Hyang boten cecol ingkang saderengipun rawuh wonten Praja Ngastina. Hyang, lulu kosik. Duryudana, kula wonten dawuh. Ingkang mestine putu Prabu kuwi durung kelathuk yuswa. Miturut itungane yang mengetal kondo, Nalindra Ngastina kuwi petung aku isih muda tumaruna nanging pagine yo lah kok wis lalen ora kelingan yen to sawaning pun yang iki ming miturut sarta mituruti nawala ingkang wis ndak tampa mongko surasaning nawala putu prabu nimbali sawane mbahmu ketal kondo tapak astane cetha yen to putu prabu Ngastina nganti kaya tak gelak laku ning begawan Bisma daya-daya prapta ana negara Ngastina. Lah kok tundune mbalang barang tekan kene kowe tambuh marang suwaning Poniyang kuwi kepiye? Jagat wasisane ku Bathara wayah tro jagat. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono. Krana anggen kula jibek bebek ngraosaken kawontenan negari Ngastina. Ngantos kula kalepian bileri kalenggan menika kula hambuyung dhateng rawuh jengandika Kanjeng Hyang Ngetal Kondo. Hyang sepisan malih kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Dene ngantos mekaten aturipun ing wayahe Ngastina. Ya ora apa-apa. Sing jeneng menungsa kuwi kedunungan nina lali salah apes lan mati. Dadi tumrap Poniyang nggon ora kelingan bali marang Mbah Mengetal Kondo mau petunganku mung tiba lumrah kasinggihan mekaten. Ingkang sakteruse. Apa to sababe dene Putu Prabu bali marang Hyang Mengetal Kondo? Putu Prabu yen pancen bakal ana ya sing pangandikaning Putu Prabu ingkang bakal tinumpa marang Mbah Mengetal Kondo tumuli kababarna. Hyang Menaja ngangglake jangga nelingake karna mastuti sabda tama pangandikaning putuku Ngastina. Upama to aku sinampiran kewajiban kudu mlaku ingkang ngadoh nggawa barang ingkang abot. Hyang Mengetal Kondo ora bakal silak waton kabeh mau kanggo kautaman lan bebener lan kabeh mau dadi dawing putuku Ngastina Duryudana. Hendrah ingkang puspita rum. Kasiliring samirana mre. Sekar kadung oh ngas kandanyo Kanjeng Hyang menika krana sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih
sageto paring kepadang dateng manah kulo Kanjeng Hyang. Kulo merikun halindul ing menang nebak bun-bunanipun poro satrio utai pro nalindro sak jagat persasat kulo merikun nalindro sinembah poro nalindro iwo semanten wonten kujiwanipun sak jeg jumlek Duryudana merikun dadi ratu kulo dereng nate sambetan kalian ingkang nami kanugrahan. Kulo dereng nate sambetan kalian ingkang nami wahyu. Sabab tumrap kulo kanugrahan wahyu menika boten kok wujudipun kanugrahan saking dewa ingkang wujud wahyu babar pisan boten. Tiang gesang wonten ing alam dunya menika kedunungan wahyu, kedunungan kanugrahan menawi saged ngregem derajat pangkat tuwin semat tuwin saged ngregem kesugihan ingkang kliwat saking ukuranipun menungso limrah. Menika kula kinten sampun kedunungan wahyu. Nanging elok sanget ing atasipun kula menika ngraos rumaos sampun boten betahaken kanugrahan. Teko kula nampi sasmitaning dewa bileri kalanggan menika dewa badhe matedhakaken kanugrahan wonten ing jagat. Duryudana nampi sasmitaning dewa bile kula kinen angulari wahyu menika kula wau. Wondene sasmitaning dewa ingkang kula tampi wahyu menika kula wau ingkang winastana wahyu wiji mulya. Hyang, kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula tindakaken supados ing mangke kula saged kedunungan wahyu? Menapa ing kedah kula rampungaken lan kewajiban menapa ing kedah kula lampahi supados wahyu menika kula wau manjing wonten garing Astina Jumbo kalian dawing para jawata. Hyang, jagat wasisan iku butuh wayah para jagat butuh wonten dawuh lagi iki lho lagi sak gedagan iki Bisma Suwangi Negara Ngastina mongko saka petunganku pendak-pendak kowe nimbali yang mengetal kondo sira putu prabu nimbali yang mengetal kondo mesti mbok kanthi ngrenah sengsaraning liyan gawe patining sedulur ya kuwi Pandhawa. Kuwi menyang ngendi wae mesti petungane kaya ngono kuwi lan rembugane mesti kaya ngono ning ora kaya bengi iki lah kok tinemune aku entuk pitakonan saka putuku ingkang banget-banget gawe bombong ati ning wong tuwa. Duryudana Ratu Ngastina putuku wong bagus nampa sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan. Lah iki iki lawang pepadhang Gusti narbuka ning jagat Ngastina mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya yen putu prabu keduga nggayuh kanugrahan mau ingkang wujud wahyu wiji mulya. Nggih. Niku sing kula jangkah, niku sing kula karepake, ning kula boten ngerti carane. Putu wonten dawuh. Alon-alon ya. Ora usah kesusu mergo wong nggayuh kanugrahan kuwi lakune abot lan lakune pirang-pirang. Kudu dingertani luwih dhisik. Apa to kanugrahan mau? Apa to wahyu mau sejatine? Wahyu mau kanugrahaning dewa ingkang tinampa marang titahe sing titahe mau wis bisa nglakoni jejere minangka urip ana ing alam padhang lan ngrampungi kewajibane kanthi tuntas. Kuwi bakal entuk kanugrahan. Inggih. Yen ratu ya dadi ratu sing apik ngayomi sagung para kawulane ngayomi marang sagung para kawulane wiwit saka Kutogoro tekan Parden laku adil para marta nganti sak rampunge kuwi ratu sing becik. Yen satriya ya kudu dadi satriya sing apik mergo tentrem lan orane jagat kuwi ning tanganing satriya. Dadi uripe satriya ning jagat mono mung disramakke kanggo nentremke sak pepadaning urip kuwi wajibing satriya. Inggih. Yen Brahmana kaya pun yang kuwi ora ana sing digayuh kejaba mung kerukun lan ketentreman. Inggih. Yen kuwi mau kabeh wis rampung dilakoni titah mau bakal nampa kanugrahan saka sing gawe jagat. Kuwi miturut penemuning pun yang ingin sinebut wahyu. Ngaten Kanjeng Hyang. Lah iya, lah saiki piye carane supaya wong kedunungan wahyu? Piye carane wong mau supaya kedunungan wahyu mau pirang-pirang lakune? Pirang-pirang lakune?
Kowe tak tuturi ya, Nggir. Aja salah pitung, aja kleru nggonmu ngarani wong laku topo, broto wong laku prihatin kuwi nyembah marang jim setan priprayangan kuwi ora. Kuwi pitungan sing kleru. Iki. Wong laku prihatin, wong laku topo, broto. Golek papan sing sepi, mapan nggon sing ora ana wong, nglakoni tanpa mangan, tanpa ngombe, tanpa turu mau sayekti ming supaya ngresiki marang jiwa ragane eling karo dedusane duk nalika semana wekasan lakune sak tata wong popo. Wong popo ki wong ora kepenak. Inggih. Supaya iso resik leren batine kang tinemune bakal gampang kedunungan wahyu. Sebab wahyu mau cuma ndok marang angganing para titah mau, yen to titah mau wong sing ngateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Ora nate itu minta angkara tansah nengenake ing bebener lan kautaman. Wong mau bakal kedunungan wahyu. Inggih. Wis ngerti? Sampun. Dene sak banjure piye to carane wong mau sekedunungan wahyu? Saiki tak jupuk gampange wae ya Duryudana. Mengko mundak ngandar-andar ngendukur kandhane ora kaprah. Inggih. Malah kowe engko nadyan sak kranjang koplak ucape Begawan Bisma ming mlebu kupingmu tengen metu kuping kiwa kowe ora iso gatekake mergo kakehan gone Bisma omong marang Putu Prabu, mula tak cupet semene wae. Cekak gampange wong kedunungan wahyu kuwi kudu iso nindakake miturut Bisma telung perkara wis cukup nggir. Tigang berkawis telung perkara. Menapa kemawon? Lila, wani, kurban. Lila, wani, kurban. Iya, wertinipun menapa? Lila, wong urip ana ngalam padhang kuwi, lila karo uripe tegese ikhlas karo uripe. Ngelingono. Wong urip kuwi dagang tuna andum bathi, yen tuna sing dibakul apa yen bathi-bathine sapa sing didum, mergo wong urip kuwi tanpa pawitan, ora njaluk, ora nyuwun, ora ngemis, ora utang. Ming mligi peparingane sing gawe jagat. Dadi nek wis wani urip kuwi, kowe bungah ya wani, susah ya wani, sugih ya wani, miskin ya wani. Kepenak ya wani, ora kepenak kowe ya nampa kanthi ikhlas. Kuwi tegese wis nampa lila karo uripe. Aja kok nek kepenak kowe ngucapake syukur, ning nek ora kepenak kowe gresula karo sing gawe jagat, kuwi tegese kowe selak karo uripmu. Inggih. Kuwi lila. Salajengipun wani, semang-semang, samar-samar, mengkugek, kuwi ora bakal sumanding. Tegesipun kados pundi? Sira Putu Prabu Gesangkana ngamadya padha kuwi tumindak kaya ngene mengkugek engko bakal kaya ngono, nek aku tumindak kaya ngono mengkugek bakal kaya ngene, kuwi ora ana petungane jroning lakoni urip. Tegese apa sing dilakoni mau kanthi madhep, mantep, ikhlas, apa sing dumadi dilakoni kanthi tuwajuh. Nggih. Menika wani. Salajengipun kurban. Kurban kuwi werna loro. Kurban werni kalih ya, kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir kuwi dana driyah weweh, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring buga wong kaluwen, mongko tanpa pamrih. Iki. Ya, rungokno. Mongko tanpa pamrih. Kowe nek weweh aja njaluk ijol apa-apa, nek kowe weweh aja njaluk pengarep-arep apa-apa. Mongko racak-racak wong saiki kuwi nek weweh mesti njaluk sulih donga, mesti kuwi. Wis to, menyang di papan nek wong diparani dijaluki dana probeya menehi akeh, ning mesti njaluk pitukon nyo tak wenehi, ning aku donakno slamet akeh rezekiku, ijole ya sing akeh. Lah kuwi tegese nggonmu dedana kuwi ora lahir batin. Dedanamu mbok dol tinukoke kaya ning pasar. Inggih. Nek menehi ya menehi tanpa pamrih ikhlas. Mligi tetulung marang sak pepadane. Kuwi kurbaning lahir, kurbaning batin. Manembah marang kang gawe jagat, anut marang kapercayaning dhewe-dhewe, tata carane dhewe-dhewe, aja sok ngesuk-suk kapercayaning wong liya. Aja sok gawe tunaning kapercaning wong liya, kabeh mlaku bareng, abot padha dipikul, enteng padha dicangking, bebarengan padha manembah,
anut marang kepercayaning dewi-dewi kuwi kurbaning batin. Telung pirangan nila wani lan kurban mau yen mbok tindakake, Butuh Prabu. Ora usah dadak nganggo topo broto lan prihatin. Eyangmu ngetakon dawis iso mesthekake yen to wahyu wiji mulya mau bakal tumurun manjing ana ing negara Ngastina. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Kanjeng Eyang. Kosek. Nggonmu matur nuwun kok sajaya abot banget. Iya. Kula raosaken tigang perkawis menika nuwun sewu kula dereng setunggal kemawon nglampahi. Lah dalah. Lah ra apa to? Mula wiwit saiki lakonana, lakonana mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Isih akeh wektu ingkang kudu mbok lakon ya ning jagat. Lakon sing wis kepungkur tinggalan adoh pendemen sing jero saiki napaki jagat anyar napaki jagat anyar ku cemas maning nalindra Ngastina mau buangan sing adoh ayo padha miwiti ngarumke jeneng negara Ngastina jumbuh karo nalika diasta dening nalindra nalindra sadurunge sira Putu Prabu ingkang wis nyuwarga nggih matur nuwun pawan wonten dawuh nggih kula nyuwun ing partikel kula menika kadhawuhan gayuh kanugrahan miturut paman kados bundi nuwun sewu menawi kula mestani kok kurang gawean liripun kados bundi lho inggih kan kados mengendika paduka kala wau sampun trep tiyang menika urip wonten ing alam padang menika ingkang dipun upaya menapa namung tentrem remen lan bungah mongko tentrem remen lan bungah menika sagedipun kawujud menawi tiyang menika kala wau kedunungan derajat pangkat duwe bondo sang akeh tur diajeni kiwa tengen menika tumrap kula sampun pas menika tumrap kula sampun mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan kanugrahan wahyu kebahagiaan menika ngaten menika sampun ta duwe derajat pangkat mongko ya kajen keringan mongko duwite akeh panjenengan lenggah nek ana wong liwat mantuk sak yuta menika sampun kajen keringan ginanipun menapa panjenengan ketayalan mlebu ngalas nyemplung segara nyemplung kali sing gedhe nglakoni tapa brata kurang-kurang bejane cekoti lemut lah mbah iki wonten kedaton kemawon kekeceh brana picis kekemul bondo lho bab sasmitaning dewa menika kala wau sampun ngantos dipun penggalih. Sasmita dewa menika ugi saged namung ngayawara awit kula dereng ngertos nami wahyu ing winastan wahyu miji mulya. Kakang Druna, pripun Dek Pati? Sampeyan pun tau krungu ana wahyu wiji mulya? Dereng. Sak-sak pisan menika kula ngerti wahyu wiji mulya. Nggih, nggih. Bapa Druna, menen dawuh, Kel. Miturut Bapa Durna kula ketah kados pundi. Nuwun sewu mboten nama kula pidak jempol. Ngethek senggar seranggon nebu sauyung dateng adipati utawa Patih Harya Sengkuni menika babar wisan mboten namung. Sareng kula nalar-nalar kula gelar tulen kuwa gulung jebul pinanggipun aturipun adipati Harya Sengkuni menika kok cocok matuk kaliyan ati kula. Matuk, nggih. Dararipun menapa? Menawi adipati Harya Sengkuni menika nuwun sewu derajat pangkat lan kadhyan menika mujudaken suwijining wahyu. Menapa wau Depate? Wahyu kebahagiaan. Nah, wahyu kebahagiaan. Ning nek kula kok benten, kula menika nadyan pendhita nuwun sewu lho, menika pemanggihipun piyambak-piyambak. Sajeg jumlek Durna menika kok ora tau percaya karo sing jenenge wahyu. Mboten pitados. Mboten. Kusik Kakang Durna. Kok sampeyan ora percaya karo wujuding wahyu menika dos pundi? Lho, nyata Depate. Nganggo dasar apa? Dasare kula sakniki tak takon karo wong-wong sing tau kedunungan wahyu niku. Wahyu niku tumrap kula namung pengaran-aran. Wahyu menika nak tumrap kula namung pengaran-aran. Saniki nek wahyu menika mboten pengaran-aran, pancen ana wujute. Wujute napa sing tau weruh wahyu? Halo, apa kotak apa bunder? Apa pancen nek duwe werna, wahyu niku wernane abang, wernane ijo, wernane kuning. Dereng wonten sing kertas dumugi sak mriki niki. Dereng wonten sing wanuh, wahyu menika wujute napa lan wernanipun menapa? Mila tumrap kula wahyu napa kemawon menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, Kakang. Ning nyatane siswa panjenengan Janaka menika wong salwangsul entuk wahyu. Menika ingkang samong sami ngarani Janaka entuk wahyu, Janaka entuk wahyu. Ning Janaka kon mbuktekke endi wahyumu? Ya ora iso ngaturake. Endi wahyumu? Tok sak apa tok gembel? Ora iso ngaturake.
Lho menika lho, menika dados dasar menawi kula menika mboten dados tumrap kula menika wahyu menika ya kamukten, wahyu menika ya wong duwe derajat pangkat. Saniki kula tak takon. Nyatane wong Karang Pradesan nika sok ana sing nunggu wahyu, wahyu lurah sok ditunggu. Ditunggu bareng-bareng teng pinggir sawah menika niku nyata tenan. Ah niku wong kurang gawean. Turun nang omah wae ben aku dadak turun nang pinggir sawah. Men klebonan walang sangit po. Niku wong kurang gawean. Ning nyatane wonten sing weruh clorot-clorot nika ndur ngandhake nek niku wahyu lurah. Ah niku ya menggorah. Saniki sampean mangangetke dhuwur nek pas ora mendung. Clorot niku pirang-pirang Dik Patih. Clorot pirang-pirang sosok niku lintang alian, nek cendek niku janjane mung wong golek kodhok ning adoh. Wong golek kodhok niku senter teng bathuk. Niku anggere mengo mak clorot. Ah niku terus diarani wahyu. Oh ngaya wara wahyu kodhok apa? Nggih nggih, ngoten Kakang. Nggih, niku kula tumrap kula ngaten niku. Dados menawi panjenengan mboten pitados kan wahyu. Mboten, mboten wiji mulya apa? Wiji mulya apa wahyu kok wiji mulya? Wiji wasesa lan sak pituruti. Mboten nanten. Durna, lho wonten dawuh. Kok ngono penemumu? Nggih, kok ngene kok ngono. Monggo kowe kuwi Brahmana. Lah nggih kula menika pendhita, Samat Warsira Bisma. Lah kok tinemune iku ora percaya karo wahyu? Yen ngono nggonmu dadi Brahmana kuwi ora mergo ora mergo ora entuk sasmitaning dewa yen kowe Brahmana. Oh mboten, mboten kula mboten nampi sasmitaning dewa. Durna kowe dadi Brahmana mboten. Pancen kula niat dadi Brahmana kados mekaten menika. Serban lan ketumu kuwi wis putih. Tumusa tekan lair lan batinmu yen ana wong tumindak kang becik ya dombanana aja kok gol-goli. Niki namung bakal turan kok niki. Dadi perkawis serban lan ketu kula anggen kula putih nanging nyatanipun kula menika gadhah pemanggih piyambak-piyambak sang Begawan Bisma. Kula mboten pitados babakan kanuran mboten. Namung tiyang kang badhe mulya menika kedah purun nangkaraken budi. Ngulir budi ngasah kadewasan budi daya supaya mukti menika tumrap kula ngaten. Ning nek ming dodhok sedhakep tapa brata golek wahyu manjinga wahyu ya tetep dadi wong rekoso nek ora gelem budi daya. Nek tumrap kula kaya ngoten. Oh ngono. Inggih. Dados tumrap kula ngaten nggih mawon, Ger. Perkawis sasmitaning dewa menika monggo dipun tampi. Ning perkawis sanggen paduka ngupadi wonten dununging wahyu wiji mulya menika kala wau dipun upadi nggih saged mboten nggih mboten napa-napa menika tumrap kula. Nggih. Dados bingung manah kula. Kedah kados pundi anggen kula ngelampahi. Upama kula golek wahyu, mesti kula kudu nglakoni tapa brata, kula nglakoni prihatin. Ning nek ora golek wahyu, monggo kula wis tinuding dening dewa, wis sinasmitan kudu golek wahyu wiji mulya. Dosa menapa sing ajeng kula sandhang? Welaking jawata napa sing bakal tumiba wonten negaring Ngastina? Bingung. Bingleng kenganglangan manah kula Hyang. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngladeni demamaing tawang tuwang Yayi. Nadyan tanpa tinimbalan maripaksa kula sumalonong. Majeng anggen kula ngabiyantara. Kakang Prabu Karna wonten dawuh menapa? Sareng kula limbang-limbang tuwin kula taliti langkung permati jebul lereking pirembagan dinten sak mangke menika namung anggen paduka nampi sasmitaning dewa. Supados angulari wonten pundi dununging wahyu wiji mulya. Yayi kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Menawi Yayi Prabu mboten kedugi anggayo kanugrahan ingkang winastan wiji mulya menika kala wau. Menawi kelilan tuwin dipun parangaken dinten sak mangke kula ingkang sagami nggo dados badal wakilipun Yayi Prabu Ngastina anggayo wahyu menika kala wau. Kakang Prabu Karna wonten dawuh. Pangandika paduka mriku mboten kandhek namung lair nanging tekaning batos kabedhau dodho kula kapendheta manah kula. Osi ing manah kula mboten paja-paja kula wantun ndara dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun. Mapanipun wonten Lengkaing Harga Mahendra ing mriku wonten wujuding Wreksa. Ing winastan Wreksa Mandira Kresna. Menawi Kakang Prabu Karna saged caket kalian Wreksa Mandira Kresna inggih menika papan dununging wahyu wiji mulya Kakang Prabu Karna. Jagat asaning Ubatara wayah putra jagat. Pernahipun wonten Lengkaing Mahendra wonten wujuding Wreksa ing winastan Mandira Kresna kasinggihan mekaten Nyai kula wonten dawuh. Kaslak Sang Hyang Surya manjing jodhog sisih kilen mangke mak
mindak peteng jagatipun kula nyuwun pamit. Tindak dateng pundi? Lho, Yayi. Kula sampun saga gayo akan kanugrahan taunono windonono kula mboten badhe wangsul dhateng Garing Sedina menawi mboten anyangkeng wujuding Wahyu Wijimaya. Jagat wasan iku Bathara Kakang Prabu. Kakang Prabu Karna namung jengan dikeng saged damel padhang manahipun ingkang Yayi Ngastina. Tindak paduka mboten kendhateng kula tansah nyuwun dhateng palimarmaning dat kamuring dat mugi-mugi paduka kasembadan anggen paduka gayuh Wahyu Wijimaya. Kula nyuwun pamit. Nggih. Sembah kula ingkang ngendhaken jengkar paduka Kakang Prabu Karna. Kula dinten sakmangke kula nyuwun pamit mboten badhe wangsul dhateng negari kemengko. Ancas kuya namung kepengin sanget kula ngluhuraken derajatipun nata ing Ngastina kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Ngaturaken panuwun tanpa pindah. Wong salwangsul boten wonten priyagung bini sepuh ingkang saged damel pompong marahipun Duryudana kejawi amung Kakang Prabu Karna ing awangga. Kula saged mestani bilih kathah gedhah biyah priyagung bini sepuh ingkang sami lenggah wonten negari Ngastina. Nanging jebul lahir batinipun boten cocok lan boten condong kaliyan pun Duryudana. Mangkir mbiyen nggih. Sampun ngantos paduka menika ndhawahaken dedukan dhateng abdi kematian. Kula nuwun sewu. Krana menapa to sababipun kula sampun matur awit kula mboten pitados kaliyan kanugrahan menika kala wau. Nadyan ora percaya nanging paman kudu saguh nandangi perkara iki. Keparang paduka Kurawa kinen mlapat tindahipun Kakang Prabu Karna ing ngapunggo. Inggih, ngestaken dawuh. Bawadana. Wonten dawuh. Sampeyan mboten pitados kaliyan Wahyu Wijimulya. Kula sampun matur menawi kula mboten pitados kaliyan babagan kanugrahan menika kala wau nggih. Nek mboten percaya dinten niki sampeyan mangetutke Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Ben sampeyan weruh wujuding wahyu. Ben percaya karo wahyu menika pancen ana tenan. Aduh. Ayo menyang ora apa-apa rasah gersula. Nuwun sewu nggih. Ketinggalipun kula kok badhe masuk angin. Sakit mboten sakit kudu mangkat. Nek sampeyan lirwa dawing nalindra tegese sampeyan wani karo pranata negara Ngastina. Inggih, inggih ngestaken dawuh. Sareng kalih kula Kakang Duna. Inggih, inggih ngestiaken dawuh Dipati. Monggo bidal sareng-sareng. Yang piye Kutu Prabu? Monggo kula kanthi manjing salebeting kedhaton. Kembulondrawina kaliyan ingkang wayah pun Duryudana. Ya ya, kuwi gampang ning kosik. Saksuwene aku urip ana ing alam padhang, wiwit aku nyatriya ana negara Ngastina nganti aku trima Brahmana. Duryudana, lho wonten dawuh. Aku kok lagi tumon iki ya. Ana wahyu digayuh kok diwakilke kuwi piye? Mrengko tak takon. Sing entuk sasmita Putu Prabu kok sik mangkat Putu Prabu Karna ing awangga kuwi mengko upama Karna kuwi bisa nggayuh kanugrahan Wijimulya mesthine mapane ya ning awangga ora ning negara Ngastina mangke dipun sokaken wonten Ngastina. Wahyu menika mangke dipun boyong dhateng negari Ngastina. Yen sing entuk Karna wahyu tetep bakal manjing angganing Adipati Karna mboten. Menika sampun dados pasarujukan sedayanipun Sang Tapa Mahatma Siwara Bisma nak namung kantun derek kemawon. Tayun untuk Kakang. Oh iya iya iya, Adipati. Mbok menawi mengke wahyu menika wujudipun banyu tapi menapa kemawon lajeng dipun siramaken wonten negari Ngastina. Tegesipun Ngastina ing kedunungan wahyu rak ngono to Kakang. Heeh, kok disirami bareng-bareng kok ben mekar. Ora rumangsaku kok omonganmu kok mingegongi to. Kowe iki ngejak omong ning jelom prongke. Engko nek aku omong apa-apa engko dikani karo Begawan Bisma malah aku ngrekoso. Ya wis pokoke awake dhewe mangkat. Sedaya mriku gumantung dhateng kula Kanjeng Eyang. Oh ngono. Nggih. Ya ya wis. Ning nek gagal Karna bakal mboyong kanugrahan mau, kowe aja gelo, mboten. Batos kula entuk syukur bagi dene ora mboten dados menapa. Kula ora kedunungan wahyu, mboten apa-apa. Oh, lah ya wis. Yen menemu wis kaya ngono,
Ya wis monggo wae Kartomarmo. Wonten timbalan Kanjeng Prabu Budhana kang padha sepeng sun kundur kedhaton. Kang nunut pun madhara parselan nyun tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, anakku ngger, anakku. Siswaku wong gagah, siswaku wong jentara. Wong dukdeng samaladeng sekti kalintang jayaning perang ora ana siswa ing cinaket warang Begawan Durna kejaba mung kowe. Bapa menengan. Wantrangin paduka ngawe ingkang putra Nalindring Pranggulan Jagat. Kula pun Prabu Jayeng Gati kebareng kula Cemadung Dawuh. Ngene ya, Ger. Iki anak Prabu Ngestina pancen duwe karep utawa duwe kersa kepengin gayuh kanugrahan jumbo kelawan sasmita ingkang wis ditampa. Ya kowe wujud teng wahyu wiji mulya. Dudu wijirja lho, wiji mulya. Iya. Wahyu wiji mulya mau papane ana ing lengkaing Gunung Mahendra mapan ana ing Reksa Mandira Kresna. Mangka pun bapa kinen ngombyongi marang budaling anak Prabu Ngawangga ing wis semaguh. Bakal mboyong wahyu wiji mulya katur marang panjenengan anak Prabu Tiritana. Lajeng parang paduka. Supaya tentrem ayem nikmat nggon kula maku. Ora nemuran sewiji apa. Kowe sawadya paramu saka ing Tranggulan Jagat Krit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barong. Jagani marang tindaking bapa gurumu. Mekaten perban. Iya. Waton kowe bisa gawe slameting bapa gurumu Begawan Durna. Oh, kowe njaluk ngelmu apa bakal tak paringi. Dandang sumyang tapaking kontol nglayang kabeh jaya kawijayan. Bakal tak paringake marang kowe yen perlu ngelmu kasampurnan padha karo Werkudara tak paringi. Waduh. Marem raos sing manahipun ingkang putra. Menawi telem mekaten lajeng pangatipun ingkang putra mbincangen apa ngelitaken para wadyabala. Ora ketang samu ngobrol celok lintang. Mangkato dina iki. Mene kekuatan marang para Sata Kurawa. Mbok menawi kepengke ing panca baya peke ubayane ora balenjani. Nggih sedaken dawuh. Saiki mangkato. Sendika nggih sedaken dawuh penemban. Aku nek krungu gendeng iki marahi nangis. Oh,
Blo sinden cok desa awan nah deting jenggelit parau kenter cok desa awan desa kobong kabeh kok ya iki. Ayo cah do mangkat cah. Ngestokke dawuhe. Asep, asep. Nah. Ayo. Ben ra apa-apa wis ben. Malah asik kok lho. Yung panas Ma ayo sindane jamune yuk mandi bateni Andrua Mandolo Kehilani Cici Kilam Kilam Ambune Apape Ambu Ambu Bebe Bebe Gojen Mabu Tenta Mama Nabe tidak rusak. Nongeng nongeng nong nong nong. Waton ojo gangsaran pokoknya tak beresi. Nongeng nong. Thank you.
asem ini melotrak. Ya jigur. Apik-apik kok njur perih. Ana sing nyogok, Pak. Mulane ora kewer-kewer ngono kuwi. Ayo delikke. Wewe kumbe. Nah, ngono wae. Ora ketok, Pak. Ora, wis ngono wae. Ngopo iki aku njuan? War madang. Ndadosaken kaget. Raos sing manahipun ingkang bapa ing kendali sodo. Menika kados dene lancur-lancur Pandhawa ingkang sami rawuh wonten ing lengkahing Gunung Mahendra. Papan mriki nggir angger wisanggeni. Ya ya Siwanoman. Winanto ing karajan rawuhipun nggir. Tansah pinaringan ing kawidadanan ing sami kula prapnaku. Oh, aku ngaturake sembahku kunjuk ya wa. Iye kula tampi. Siwanoman aku ngaturake sembahku katur. Angger Gatotkaca kula tampi. Siwanoman kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk wa Angger Antarja kula tampi. Pak De Munyuk aku ngaturke sembahku katur ya Pak De. Pambek ingkang sae tongkir. Nami kula menika Anoman Senggono Ramandaya Pati lah kok sedaya sami ngaturake sembah menika damel lega dhateng tiyang sepuh sareng panjenengan kok anggenipun ngendika kok Pak De Munyuk mbok ya Pak De Anoman apa Pak De Senggono. Sik. Pak De Kendali Sodo kuwi wujude apa? Kula menika wujudipun wanara. Carane kasar wong nek nyebut munyuk. Nek kowe ora gelem diundang munyuk aja wujud munyuk. Ngono. Dadi nek sampeyan wujude kaya ngono nek ana sing ngundang munyuk kuwi tampanan kanthi ikhlas kuwi jumbo karo wujudaning Pak De. Nek Pak De ora iso nampa tegese Pak De selak karo uripe Pak De dhewe. Oh nggih. Kula tampi nggih. Angkarya bombong raos sing manahipun ingkang wonten Kendali Sodo. Dipun sengejaken nggih Angger Antasena. Ya, Pak De ora kurang kepenak. Wonten menapa angger wisanggeni lah kok rawuh wonten ing Arga Mahendra mriki? Siwanoman wonten timbalan. Kaselak laku ning wisanggeni ngene budhal nganti para kadang putra Pandhawa kabeh iki sayekti. Nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata yen to bakal ana tumuruning kanugrahan ing mapan ana ing Gunung Mahendra ing mapan wonten ing wujuding Werksa Mandira Kresna. Dene tukulaning Werksa Mandira Kresna mau mapan ana ing lengkahing Gunung Mahendra.
Mula aku karo kakang garu kanca kakang Antarja, kakang Antasena mau saya yakti nampa timbalan dawuh kewajiban ing kudu ndak leksanani, ya kuwi timbalaning para dewa. Yen para putra Pandhawa iki tinanggenah supaya jejaga wujuding Mandira Kresna aja nganti wahyu mau mengko tiba ana ing tanganing wong kang kurang tanggung jawab. Bareng aku prapto ning mapan kene lah kok Siwa Mayangkara wis lenggahe ning kene. Lho. Mrai mekaten mboten namung kula ingkang dipun paringi dawuh dening para jawata supados ngreksa Mandira Kresna menika. Nanging mlebet dengan diku lancur-lancur Pandhawa ginampi dawuhipun para dewa supados njagi wujudipun Mandira Kresna menika. Pancen ngono wae. Waduh. Nanging ngaten kula ngaturaken panuwun nggih. Ngaturaken panuwun. Dene jejeripun kula menika sampun kladuk yuswa parandene satasih nampi kewajiban ingkang kedah kula lampahi. Malah sak mangke dados pengenteng-enteng ing lampahipun pun Mayangkara anggen kula njagi wujuding Mandira Kresna. Monggo sampun dangu anggen lumampan wonten lengkeng Mahendra mriki. Sak mangke kados dene tiyang ingkang lumampahing wanci ketiga ngerak angagak-agak dumadas dumadakan kula nyumurupi dhateng sendang ingkang wening. Rawu jengan diko anggil wisang nilan sedaya pura kadang meniko adamel bumbung rawu sing manipun tiang sepuh kados kula nggih. Siwanoman untimbalan merotot coba yen aku nyuwun mriksa apa kira-kira Siwanoman ora gerah penggalihe bab menopo waton kula saged atur wangsulan tentu kula badhe munjuk ngersa paduka Raden Wisanggeni. Dewa nurunake kanugrahan wujuding wiji mulya mapan ning Mandira Kresna. Upama Siwanoman wis manuh lan ngerti jane daya kekuwataning wahyu mau apa lan pigunane apa dene mapan ana ing lengkae Gunung Mahendra lan saka penemuning Siwanoman ing Kendari Sada sapa besok ing kedhuga nampa wujuding wahyu kuwi wae dereng ngantos pariksa ing Balwajana kasaro praptaning Narapati ngawangga Begawan Drupati harus sing ridumrajak tanpa harapan kagiat sangya para putra Pandhawa. Lho rapati duga mono barang aku munggah ana ing lengkae ngarga Mahendra bapa penembahan. Lho wonten dawuh ken Paman Arya wonten dawuh sampun pinanggih wujuding Mandira Kresna nanging jebul wonten ingkang jagi. Lho ingkang jagi menika mboten paling ngados dene pun Anoman pendhita ing Kendali Sada malah menika putu kula pun Antasena ingkang nderek jagi wujuding Mandira Kresna sajaipun mekaten. Wilang lah kok Anoman sing jaga wit Mandira Kresna ya kakang karo Antasena Dek Pati nggih sajake lagi do jagongan ketara mangkok isih wutuh nggih malah Antasena ora dimplok-mplok ngenteni adem po wis guguk arepe dhewe kon jaga wujuding Mandira Kresna kok malah do jagongan do bakso-baksonan. Ya wong cukup ing ngene iki kok, Mbah. Jagongan ini ora ngedep pangan, ora ngedep omben ki rasane ora kepenak. Anoman, wonten timbalan. Antasena, ana dawuh apa, Wadhe? Lah kok padha menyang kene iki? Nyuwun mapunten, malah kula ingkang badhe nyuwun mriksa sinuwun Prabu Ngawangga kok. Ketayalan minggah Arga Mahendra menika wigatosipun menapa? Lho, ditakoni durung wangsulan kok malah genti takon wajibipun tiyang wonten mergi menika tanglet. Penjenengan kalian kula. Iya toh. Yen mancen kowe takon karo karepku aku bakal nyaketi wujuding Mandira Kresna wigatosipun arep tak boyong. Dipun boyong wonten pundi? Ngendikaning Prabu Duryudana ingkang napa sasmitaning dewa yen to bakal ana tumuruning kanugrahan ingkang wujud wahyu wiji mulya. Mongko mapan ana ing Mandira Kresna ya kuwi wit ing mapan ana ing mburimu kuwi. Mula Lilanono aku tak nyuwun pelilahing Anoman keng mbok menawa duwe kewajiban jaga Mandira Kresna. Mandira Kresna kuwi tak jaluk bakal tak boyong marang negara Ngastina. Kados ngendi nggih? Ya dikukui, kukui. Dawing dewa wahyu aja ngari tiba ning wong sing watak angkara budi candala. Monggo Pakde Mayangkara ngerti, Pakde Kendali Sada ngerti nek watak wantuning Kurawa kuwi pancen senengane gawe geger wong tentrem, senengane gawe congkrah wong rukun. Mula nek nganti wayu kingku tiba ning tanganing para
kepundhenku Kurawa, wah wis jagat iki bakal kewalik watu geger ora karu-karuan. Mula kudu mbok pangsuli Pak Dhe, kuwi kewajibaning Pak Dhe Mayangkara. Nuwun sewu. Menawi panjenengan badhe hamba yang wujuding Mandira Kresna menika sinuwun. Kula ingkang boten ngeparengaken paripaksa kula ingkang handuwa kersa paduka dalan kula sinampiran pakaryan kedah jagi wujuding Mandira Kresna. Anoman, wonten dawuh. Mula tak coba wangsul ana pitakon ing Narpati Ngawangga, kowe nyawang aku kuwi katon apa? Kowe nyawang aku katon apa? Kepunden kula ing Ngawangga. Kowe ngromangsani dadi abdi ning Narpati Basukarno. Nggih, kula ngromaosi. Kewajibaning abdi marang pepunden, kula mbangun mitra dhateng dhawuhipun Sinuhun Prabu ing Ngawangga, Prabu Karna. Mongko aku dawuh karo kowe, kowe sumingkira. Mandira Kresna bakal tak boyong marang negara Ngastina. Nuwun mampunten. Menawi dawuh ingkang sepisan menika kula mboten saged nglaksanani lan kula mboten saged mampah. Krana kula nampi dawuhipun dewa kedah jagi Mandira Kresna sampun ngantos dawah wonten astanipun tiyang ingkang watak angkara Budi Candala. Lho. Yen ngono kowe ngarani Narpati Basukarna kuwi wong angkara murka. Mboten kok panjenengan, nanging kula nuwun pangapunten. Mandira Kresna menika badhe dipun pisusaken dhateng sinten? Yai Prabu Duryudana. Wong Krawa menika watakipun angkara Budine Candala. Hus! Arep ngopo Kakang Durna? Nggo salah ler ning cangkem. Tak kira nek arep omong kok mahus ngono. Anoman. Wonten dawuh penemban. Aja waton bisa ngucap kowe. Aja ngawu gawar ngawur. Kowe waton cuma lenong nggonmu matur marang Sang Anak Prabu Karna Basusena. Kowe ngarani ento wong Kurawa kuwi watak angkara Budi Candala. Yen ngono kowe ngias karo wong-wong Kurawa. Kowe ngilani karo wong-wong Kurawa. Senggana kowe pendhita wingi sore tuwa Begawan Durna kabrahmanane tinimbang Begawan Anoman. Mula kowe semingkira tinimbang aku kung pake adidaya kalajan guna kasantikan. Oh, kowe kena daya kemantening Begawan Durna. Ora kelakon tinjung akhirat nyawa bojo tuntang Begawan Durna. Nggih, kados pundi menengo hak ajare. Cungir pendhita abape mambu kok ora betah mriko mangke kriwikan dadi grojokan geguyotaning dados tangisan ora usah kuwatir Kakang Garut Kakang Antaja nyambut gawe iki ana payo-payo Kang ya Dimas wah Setyaki dasar Pranyata surak mawurahan manengker gumuruh cetha Ratu Ngawangga ora mengijin karo Begawan Durna putrine Patih Sengkuni nanging gawa dia bolos segelar sepapan Kurawa ya panjang ke Pranyata ayo bali neng dangkamu wah iblis lanat Pangeran Pati didangkak-dangkak ke barat gelem bali watul boyong Mandira Kresna kudu tak boyong tak aturake Koko Prabu Duryudana iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki boyongan Mandira Kresna wah lakon legandang dening aku maju leganing atiku karo tomarmu Jamaah.
lihat banget. Waduh. Wah. Mati Setiaki. Wah. Aduh. Gatot Gaca Swata Maharwaba ayo Jaluk Mandira Kresna bareng sabatiku mati dening aku kowe Ngamuk. Mati. Wah. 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 Iya. Iya. Edan tangan gua tuting barang iso parat kowe. Iya. Melata, saya melata imbang jen buat. Aduh. Harang apa Pak De? Jani harang ngamuk. Orang situ ketemu gentone gak aku.
mungsuhe aku kabeh wis gelut. Pakde Kartomarmo mungsuh Mak Cilik Setyaki. Terus Slotomo mungsuh Kakang Garungkaca. Surtayu mungsuh Anoman. Guayeng pelange. Heeh. Iki tu dingecul Tayu. Wis kono sing gaki. Saiki kowe karo aku. Ula babak. Babak wae. Ula babak jelas aku KO yakin. Aku maju, bacot ya tak mundul. Deh. Kowe wong tuwa kok musuh karo bocah kok. Wedi nek aku isin. Yo. Sila-sila. Nang ora tenanan lho. Lho ora tenanan piye? Kowe ngantem tenan aku ngantem tenan. Wah, modal tenan aku. Yakin modal. Urung karuan nyo kowe ngantem sik, aku ngantem men ketok nek Durma Gati iki pancen digdaya satriya tenan. Tonton Kurawa kadang adamu 100, ya kowe ketok ngeling tenan. Nek kowe mundur mlayu monggo urung gelut. Nek cara aku mbok urung digepruk watu sirahe. Bangane isin. Wah iya. Ayo. Aning kepluk watu karo tok kepluk padha wae. Ora saura-urane ya gelut sakira sedelo yo. Yo to. Ayo guys. Cemplok dadamu. Ki tak wanek-wanek ki lho iki. Yo nyo, anemen. Mesthi lha apa-apa kowe? Wis dajar sik to. Lha apa-apa yakin dobati wis lha apa-apa kok kowe. Ayo guys, dengam. Cemplok dadamu nyo. Modal. Oh, tenan to. Nyonggon burinya. Mudan. Wedan tenan aku iki anak welku dolo weton ngendi to kowe? Sik tak lunga. Lho kok sik. Arep dibales kok lunga kita. Wah, tiba-tiba tanganmu cemplok tenan dasku. Jajal pisan-pisan. Kowe menungso lata tenan kowe. Tangi. Tangi, kocek cek mumet ya. Ayo tangi. Diantem pisan kok ngledak ora. Dina kaya kok senopati. Wut. Tiba kok dipaksa. Tiba. Maksudnya apa itu? Men kata aku ke geleleng. Lah tiba-tiba gue diantem gue. Jegluki lemah. Tunggu kembali dilocal ke. Tarik ini. Antem. Wut. Wis bubal. Lemok aku. Lolo kabeh awakku bubal. Tapi aku remetu keringete. Aku alon-alon nek cepet metu klinget nek sentosa ya aku metu klinget ngantem ya sak polinge iki ngono kowe kowe ora anu ora lail batin ora penuh tenaga penuh ngene iki kon penuh tenan ya tiba oh bales mudah aduh bunga aduh aduh. Alah. Oh ya Tuhan. Aduh mati aku dah. Aduh. Wah! Wah! Ah! Ya ampun. Aduh. Waduh gagal otakku. Aduh. Aduh. Aduh, wait! Thank you.
Senjaki ngamuk, Antasena ngamuk, Gatotkaca ngamuk. Mundur, Mas. Piye iki? Kok remuk mbaka siji? Mundur, Mas. Mundul nyok, anu Mas. Coli Mas, coli. Ketonto weluh Anoman dadi kepengin nyebut munyuk. Ting penyonyo raimu. Muncul Antasena. Piye? Muncul Antasena. Mungsu Antasena, nggih. Lah ana cek wani muncul Antasena tak tataki. Waduh. Kaltomarmo milih Jencaki. Acatama milih Gatotkaca. Coltayu milih Anoman, untuk sini gak duwe mungsu ya tak pedok ke. Wih lah, geleleng gue. Lo coba dulmo gati. Gelut lo untuk sini. Tak tonyo langsung tanpa nganggu kata-kata. Mm-mm. Dia ngadem dengan aku lo, bles. Tiba ke rumah. Canda lambutnya kalau jeglu ke lemah, bles. Tonyo tangan kiwa, diek. Antasena dingklok tungkak raine bles. Kontel wong. Ha kok kowe teng penyonyo? Anu tiba man. Oh. Tiba-tiba saking mempenge kecandung tiba. Nek lha apa-apa? Oh ya syukur. Nek ngono anak-anak pendawa saiki wis mundur, tetep maju. Oh. Antasena kalah ki. Oh tua goblok, dihapusi bayi we percaya. Lah kula weruske kaduan Durmagati diajar Antasena lambene niku. Lah iso gawe-gawe patih kok pekok sampean. Dihapusi Durmagati kok ngguku, ora ana arame Durmagati kok menang karo Antasena. Dalange ra payu. Antasena kok kalah karo Durmagati lakone napa kula tak takon. Sampeyan wo wong tuwa ora bocok ora. Dene dapuci gampang ora. Asem iki. Tilasaku mempeng. Bel diajar to. Oh cetha. Mboten wonten alame Durmagati menang karo kula sing gedhe dhuwure kalah karo Antasena Durmagati. Dene sampeyan manuk-manuk ya. Oh ala ngono kok patih. Mula ya kawulane teng blengkrah. Ana to diperdapusi Durmagati percaya kok. Oh mula sok dapusi punggawa-punggawa dapusi nayaka Ngastina. Walani iki. Modho aro kono wis. Ora kowe kok lengu nek iki kok sak penakmu dhewe to. Kajenge wong kula niku jane pun taunan sengit karo sampeyan. Mergo kula niku dadi andan sampean dadi kadang ngoto Narendra Prabu Duryudana terus sampean sing ngomong kula ya kula manut ning jane kula niku gedhinge pati-pati ya sampean. Jujur mawon iki mboten ajeng kula tutup-tutupi. Janjeng napa dawa? Nek kula sengit kalau sampean sampean ajeng napa? Niki pun kula bakake ajeng napa? Nek wani mang malang krek mang tandangi teng mriki umbo ngadoh Ngastina, adoh Plasa Jendar teng ereng-erenge gunung. Jajal loye. Gini ya jireh lah. Dino ini akun Kurawa kaya pateni kaya sengsara kaya dipidono penai dewe. Tantang anak buah ini awani. Dek naura. Gir tak maju. Rasah tokon ini maju dewe aku. Sah geleleng kok. Hei. Lagi iki dadi pengarep kok ketoyong-toyong urip. Ngati-ati ya Dur, rasa ngandani. Sampeyan nek wani maju dhewe, rasa kokean cangkem. Aduh lara rasane. Wong tuwa kok dinganakke ya wis tak trimake waton kowe gelem maju, aku ora apa-apa tok ndas-ndaske. Tok cangkem-cangkemke aku ora apa-apa. Nggih wonten niku ndadak. Rewel. Butuhe kula maju ra iso nglabrak anak-anak pendho ra iso ya mulih wis rasane dadak mboyong wahyu. Golek anu mawon mboyong wahyu semoyo mawon.
Mbangane mung ditanding-tandingke. Pun wonten apa iso tidak tapi ra beres. Sanggo nyambung urip. Lah iki munyuke. Mungsuh anu menang ra apa ning mungsuh Dursasana. Ngene iki malah rame kok. Ora kesel yo mung entek-entekke sego sesuk. Wit endo. Wit. Wah, iki mah aku nene. Hei, hop. Marai kesetrum ora. Tengengesan. Hei. Kene wedi lu kire. Wadah kira ngerti pengapesanmu. Oh mati kowe. Iya. Iya. Wah. Iya. Iya. Setan. Waduh liket. Pas mengguk ya Anoman. Wah kental ya. Aku wedi nek temu Pak Di Kendali Soto kok polahe sak penake dhewe. Ayo ampian kowe wong jero rebutan kaya men jangan mati Hurawa. Buku karepe dhewe manus maning jajaran sukertaning bawana iblis lanat. Anoman Gatut Kaca Antarjantasena ngasih kaprawiran mongko durung pojo-pojo ngembari marang pawasaning Nata ing awangga Adipati Basukarna. Ayo nek kowe arep jajal karo wong tuwa coba nen nalindra ngawangga bocah wingi sore. Mangger yen sabus ngantos sampun ngantos kesesa ngger. Menawi panjenengan mangsa dhateng putra-putra Pandhawa menika mangke tan wanti namung badhe kewirangan. Paringipun bapa kados pundi? Menika janjanipun wahyu menika mboten kok wujudipun Mandira Kresna nanging ingkang mapan wonten ing salebeting Mandira Kresna. Kula badhe nitik lebeting Mandira Kresna menika srana kanthi badan sukma. Mangke menawi kinten kula saged
mangertosi wonten pundi durungipun wujudipun Wahyu Wiji Mulya. Tertentu badhe kula cidra, nggih, badhe kula cidra. Mekaten menapa nggih. Nanging nuwun sewu nglatri neng Garaga kula mangke ndak wonten menapa-menapa lho, nggih. Inggih, pamane bandono. Turinaina panalingane lumajaring ratri linenggak. Linenggak jangganira kapisanan. Sigra samapta ing gati sawigeng diri apatrap semedi nenggih sang Begawan Kumbayana. Ing mangajab arsa nglara sukma ninggal raga yayah nendal taliwangsul. Sukma pecat saking raga nggegana. Mapan wonten ing Mandira Kresna nenggih sukmanipun sang Kumbayana wau. Dugamana Begawan Durna arep laku cidra kanggo badan sukma. Arep nyolong wujud ing Mandira Kresna. Ya, konangan Wisanggeni lembuta ngungkuli banyu ora bakal ngungkuli Bambang Wisanggeni Eyang Durna. Sajak bombong raosipun penggalipun ngantos jogetan kados lari alit. Kula tri priksa nggih, kula caosi priksa. Gendhaka mawa cahya ing wonten ngajengan paduka anak Prabu Ngawangga menika. Menika kula pendhet wonten sak lebeting Mandira Kresna. Kula tiling-tilingaken wonten wujuding gendhaka ing mawa cahya. Cetha menika isinipun Wahyu Wiji Mulya. Lho, menapa inggih penemban? Lho inggih, inggih wonten margi kula obah-obahan menika kocak. Utuk-utuk ngoten. Cetha menawi menika Wahyu Wiji Mulya. Wiji menika nedahaken wujudipun alit-alit. Mulya menika kamulyan. Dados isinipun gendhaka menika wujudipun winih utawi wiji ingkang mangke badhe dipun tandur wonten negari Ngastina lajeng tukul ngrembaka. Ngoten penemban? Nggih, cetha. Niki. Nggih ta? Pitados mboten? Inggih, inggih. Pitutan kita pitados kanjeng kula jar kula menika Brahmana. Langkung ngertos dhateng paduka saking anak paduka anak Prabu Ngawangga. Lajeng saenipun kados wonten dipun bayang nggih dipun wonten negari Ngastina dipun nanturaken anak Prabu Duryudana nggih. Monggo menapa wae lah dalah malah kelakon penjangkanipun Prabu Duryudana.
keparengi wong Mayangkara piye. Estunipun menawi panjenengan menika gatosaken kanthi permati wujuding Mandira Kresna menika wonten wujudipun panah ingkang tumancep, mongko kaelokanipun panah menika mboten sagedipun jabut dening sinten kemawon sampun pinten-pinten satriya nalindra ingkang anyobi parandene gagar wigar. Iya. Saking panginten kula Gandeng Kurawa sak mangke sampun mambet badhe dumawahi Dewa Mayangkara piye. Angger garwaca kula aturi madosi ingkang rayi ing Tanjung Anom. Mbok menawi ingkang rayi menika ingkang saged njabut wujuding panah ingkang tumancep wonten ing Mandira Kresna, apa mengkono wa? Inggih, Nger. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya wing asepi. Hong, yen to pancen mengkono. Aku ora pangling menyang dilungane Abimanyu saben-saben ninggal kasatriyan. Yun pangestune wa Mayangkara tak golekane adiku lanang Tanjung Anom tak kandhi lumarapun ing Gunung Mahendra. Ngatos atus nggih. Mugi-mugi nggal pinanggih lan saged nedha ing karya. Iya, aku njaluk pangestu. Inggih nggih, monggo nggih. Blegegek ugek sadulita mel mel. Dara. Kula ngaturaken sembah sumengkem ing pabekti kula kunjuk ngeten. Iya iya Kyai Semar ndak tompo. Ndara kula antaran sembah pambet kula kunjuk nggih Den. Iya iya Nala Garing ndak tompo. Kula ngaturaken sembah pambet kula kunjuk nggih Gus. Iya iya Petruk ndak tompo. Kula ngaturaken sembah pambet kula kunjuk Ndara. Iya iya Panakawan Bagong ndak tompo. Ora liwat pangestu ku tampan ana kabeh wae Panakawan. Anggah. Kula pun dinggo jimat paripe dayar neng kasantosan. Nggih Dara. Kula pun dinggo jimat paripe. Nggih Gus, kula pun dinggo jimat paripe. Nggih Gus. Kula jimat pun di paripe dipun. Iki ngomong ditoto sik to, Gong, kuwalik-walik ngono kok. Men, aku seneng kuwalik kok. Oh ya wis. Enten apa, Dara? Lah kok rawuh enten karang kadempel. Kakang Semar, dalem abot rasane sawise nampa sasmitaning dewa ingkang dak tampa. Lamun riku lungguhan samangka Jawata bakal nurunake kanugrahan matedhakake punang wahyu. Nanging durung tutup nggonku nampa sasmitaning dewa pinunggel para Jawata nggone paring sasmita. Mula bingung rasane Abimanyu. Yen to pancen Abimanyu tinuding dening para dewa dadi peranganing wong kang diwenangake gayuh kanugrahan banjur bakal menyang endi parane Abimanyu nggone lumaku mongko aku ora weruh papan dununge bakal matedhak ing wahyu Kyai Semar dereng ngantos paripurna mimbal wacana kasaring ketap-ketaping antaring sono nggih Raden Darya Gatotkaca. Dewi mulat ingkang rayi mapan wonten ing Karang Kadempel. Sigra niyup saking dirgantara nggih Sang Rimbyat Maja wau. Mboten kanthi anyono-nyono. Rawuh jeneng andika Kakang Mas Pringgodani. Rayi para ing Tanjung Anom ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Yo. Abimanyu tak tampa. Ora liwat pangestri pun Kakang wae tampanono cah bagus. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Lae, lae, lae. Ndara Gatotkaca sing rawuh. Siwa Semar iya wa. Nggih, nggih. Kula ngaturaken bekti nggih, Ndara. Ya tak tampa. Tiba padha-padha Kyai Semar. Ndara Rimbyat Maja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Jan Ndara Purbaya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Klincing Wesi iki sapa Cadra? Gatotkaca iki jenenge akeh Klincing Wesi Purbaya lho Gurundaya. Purbaya iki sapa Tru?
Ndoro Gatotkaca kuwi ngaturke men kira-kira kenal banget ki ngerti jenenge pirang-pirang. Ndoro Pager Wesi, ora ngawur to. Ora ana jenenge Ndoro Gatotkaca Pager Wesi iki ora ana. Rimbiatmaja. Wah, Ndoro Rimbiatmaja kemarin kula ngaturaken Bapak Budi kula kunjung. Iya, Bagong tak tampa. Pangestu ketampan ana. Nggih. Kula pun ndatosaken jimat Ndoro Purmonyet Purboyo. Purmonyet ora. Wonten menapa Kakang Mas? Dene paduka Kakang Mas pringgondani merpeki dateng jasad kula. Yayi, kadangipun Kakang ndak upadi menyang kasatyan Tanjung Anom tinemune ora ana. Bareng pun Kakang kekalangan Maloyo ngidri jagat. Pun Kakang meruh si Adilak dilenggah oning pendopo karang kadempel. Wonten wigatos menapa Kakang Mas sadurungipun Kakang jarwakake apa wigatine dene si Adi mapan ning karang kadempel Dimas kadangipun Kakang wale-wale menapa estunipun bingung bingleng raos sing manah krana nampi sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan nanging kados menapa cuwaning manah dene kula mboten mangertosi papan pundi ingkang kriyo badhe medhak kanugrahan menika kula wau Kakang Mas. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon nerekin sanging risang mawe gandrung kadangipun Kakang Dimas Abimanyu satemenipun Kakang Prapto ning kene merga diruta dening Owo Kendali Sodo Mertiyo. Lamun Owo Kendali Sodo kuwi duwe kewajiban ngreksa wujuding Mandira Kresna ing lengkeng Gunung Mahendra. Mongko Mandira Kresna kuwi mawa kanugrahan ingkang padha dadi rebutan ingkang winastan ya kuwi Wahyu Wiji Mulya. Kula banjur Owo Anoman utusan kelawan pun Kakang Pringgondani supaya ngupaya marang Si Adi. Mbok menawa wis dadi jodhone Yayi Wahyu Wiji Mulya ing mapan ana ing Mandira Kresna mau dadi jodhoning Si Adi ingkang ngukup Wahyu Wiji Mulya. Samenika mapan wonten pundi? Ora usah dadak kokian gunep. Ndak kanthi ngambah Dirgantara Abimanyu. Abdine ditinggal plencing tanpa nganggo taliwara mabur-mabur dhewe tole. Ayo ngetutke tindake ndaramu kok ora ketang ngetutke ayang-ayange tole. Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng Narayana Sukma wicara ingkang abiyantara inggih pulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono. Nadyan tanpa tinimbalan paripaksa kula ngabiyantara awit badhe ngaturaken dhateng osi ing manah kula kulun ing wilahing apa to darunane dene kita matur ing kaya mengkono kulun samun sawetawis kula menika nampi sasmitaning jawata nampi dawing para dewa supados anglampahi tarak brata wonten telenging Mandira Kresna nanging nggo sepriki. Lah kok dereng wonten trontong-trontong sulak ing padhang menggah menapa ta wajibipun dene kula mapan wonten ing Mandira Kresna. Kulun. Nulajeng kula wonten-wontenaken sawang ngabiyantara paduka Iwang Adipu kula ing mengajab. Paduka kula kersa paring dawuh saka padhang dhateng lampah kula menika kulun. Ong wilahing. Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng. Sukma wicara wonten timbalan. Ngerti yo. Lampun nggon kita nglakoni tapa ning Mandira Kresna mau sayekti dadi jalaran nggone bakal tumedhak ing kanugrahan ing winastan Wahyu Wiji Mulya. Apa to sababe winastan Wahyu Wiji Mulya jalaran wahyu kuwi kinarya ganeping wahyu kanalindran sabab sapa ingkang bakal nampa Wahyu Wiji Mulya mau sayekti
ing tembe besoke bakal bisa dadi sarana tumangkaring wiji nalindra ana ing nusa Jawa. Mula Kang Sangga kuwi bab perkara kanugrahan iki ora bain-bain Kresna, aja nganti tumibana ing angganing wong kang ambek angkara budi candala. Sabab yen to kateman mengkono bakal ngubar jagat saisine. Mula Kang Sangga kuwi gandeng sira malah usuwan ana ing ngundharandir bawana. Punang Wahyu Wiji Mulya kita ingkang nganti manjing mandira Kresna. Munggo sapa mengko ingkang pantes lan trep minangka dadi papan dununging wahyu gumantung sapa ingkang bisa anjabut wujuding jemparing ing mapan ana ing mandira Kresna kae Narayana. Pamadare Joko Lodang pranyata ses mito gaib kumalare dadi jongko sapa wae kang ngranti entuk pitutuh yati mardi kengge sang rahayu yuwono tanes kala tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegatekaning kodrat om babar pisan yen to aku bakal pinaringan kanugrahan ya nadyan mungkin Arya Sarana nanging mbok menawa dadi kewajibaning Narayana nggone bakal matedhake kanugrahan ya to yen to pancen mengkono tak bali marang Mandira Kresna mbok menawa ora suwe meneh bakal ana titah ing keduga njabut jemparing kemapan ana ing Mandira Kresna mau. Thank you.
Gusti Kronde Teng Gayuh Ngakoso Sirori Sang Romondoyo Pati Om Ono Yaksa Gung Cangkrama Harani Oya Kata Sini Mbado Kulam Tanpa Tuwo Ing Wila Dal Angger Gatotkaca jumbo karo ngendikane Siwa Mayangkara supaya aku ambuyung marang Abimanyu dina iki wis ndak suwanake marang resaning Wah Anoman ngger sinambi Anodi dateng ketrimaning gesang angger Abimanyu kula atur anjabut jemaring kenging mancep wonten ing angganipun Mandira Kresna menika menawi jangan diko kiat lan sembodo mbok menawi panjenengan ing keduga nampi wujuding wahyu wiji mulya ngger Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung nyuwun tambah mengestu Anoman Kang Mas Pringgondane nyuwun tambah mengestu yo yayi sing ati-ati kocap kata itu lan kok semanten jirabut punang jemaring itu mancep wonten angganing Mandira Kresna eling-eling sang Abimanyu wis pinesti pikantuk kanugrahan wahyu wiji mulya wilodhataning kraos awat anjabut wujuding jemparing dubi jinabut lepas saking angganing Mandira Kresna ical wujuding Mandira Kresna wentena tandrawati wontene wahyu wiji mulya manjing angganing Dyana Abimanyu Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung mboten nginten babar pisan bilih paduka Kanjeng Wandarawati Oh Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti Sinuwun Darawati kula ngaturaken sembah pangabekti Abimanyu Gatotkaca Anoman dak tampa oleh pangestu ning wakmu Darawati wae tampan ana ya kula kapundi ngejimek Mboten nginten babar pisan bilih paduka ingkang mimba Mandira Kresna. Iya, pancen nampa sasmitaning dewa. Sarta dawing para jawata kudu kaya mengkene lelakon ing wakmu ing Darawati. Ing kinarya jalaran tumedhak ing wahyu wiji mulya kinarya jangkeping wahyu kanalindran mekaten wa. Iya. Sing dados suwit wau sampeyan to? Iya, Petro. Wo mula rawuh. Ora rawuh dengkulmu mlocot kuwi. Jur kok nawoh napa piye? Nawoh tak sengget kok. Lho. Kok jur disengget sak penake dhewe. Pun wae melu seneng. Kulup tanjunganom ing keduga nampa wahyu mekaten wae. Muga-muga dadi pancatan tumangkaring wiji mulya besok ingkang sembada nurunake wijining nalindra wonten ing Nusa Jawa ngaturaken panuwingan tanpa pepindhan. Ayo kulup Tak kanthi kondur utawi bali marang praja ing Ngamarta Swawi Gatotkaca Swawi kula dhereken Anoman Swawi sinuwun kula dhereken Mangkat dina iki sik sing dijak kok ming sing priayi-priayi to Boyo Petruk ya ayo Petruk ngono Walah ming kowe kok meri to Petruk ayo Petruk melu Wah iya sing dikongestaken dawuh sinuwun
swamadangi jagat tumungok-mungo maning sak pucak ing bukir marbak bang sumirat keneng soroteng surya mekolan gunung-gunung. Astina Maha Prabu Duryudana nalana ngandika winoreng semu ing Bapa Durna. Oh inggih kula ingkang sowan. Kakang Narpati ngawongga. Inggih, Yayi kula ingkang Abiyantara. Paman Sengguni. Inggih, nggih kula ingkang sowan. Pripun kabare? Entuk gawe napa mboten? Anggen sampeyan pun sagu budhal marapun ten lengkeng Mahendra. Mboyong wujuding Mandira Kresna kula nyuwun dawuh timbalanipun Kakang Prabu Ngawangga. Nuwun sewu, Ger. Kula ingkang menika dados wakilipun anak Prabu Ngawangga. Ratri mrisani. Ing wonten ngajeng panjenengan menika wujudipun Gendhaga. Nalika semanten panci Mandira Kresna menika dipun tengga dening putra-putra Pandhawa ingkang pandhikan pendhita ing Kendhali sadhapun Anoman. Wekasan para Kurawa sami bubar mawon tanpa kanten-kanten awit kridhanipun para putra Pandhawa inggihipun sami dados sepalang para Kurawa nyaketi wujuding Mandira Kresna. Oh nalika semanten salajengipun kula nggadahi go partikel wujuding Wayu Jiwasesa kula colong kula cidra kanthi sarana kula nginakaken badan sukma mila boten dipun ngawuringani dening para putra-putra Pandhawa. Menika wujudipun Wayu Wiji Mulya, Ger. Ing mapan wonten ing lengkeng Mahendra wujudipun Mandira Kresna menika namung kantun rongkonganipun. Wondene isinipun, intinipun sampun kula cidra, Ger. Waduh, matur nuwun Bapa Penembahan Durna. Kula badhe ngaturaken menapa dene panjenenganipun Bapa Durna saged ngrampungi damel hadamel bumbung raos ing manah kula. Inggih-inggih sampun-sampun ingkang sampun inggih sampun. Dene menika sampun dados kewajiban kula. Lajeng sampunika saenipun kados pundi? Miturut suwanten ingkang mapan wonten telenging Gendhaga isi Wahyu Wiji Mulya menika pancen menika isinipun boten kebak nggih. Amargi menika kula aturi midhangetaken. Nggih ta? Lah menika tentu namung wujudipun wiji. Wiji ingkang dadi nandur wonten negari Ngastina ingkang mujud taksaken ndadosaken negari Ngastina menika ayem ayem tentrem pandang puncung pasir pawukir loh cinawi. Ngaten Bapa Durna. Nggih. Lajeng saenipun sak mangkiripun bikak dipun tangkaraken wonten aladan negari Ngastina. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Kunjang kancing langit kelap-lapatun lirikin canging risang mawe gandrung tangga itu Bagawan Durna bila isining Gendhaga nengge satreng drep silo geni Bambang Wisanggeni dupi den buka isining Gendhaga mijil sang Wisanggeni kagiat notong asti lumajar saking kedaton ungon-ungon sang tau Bagawan Durna wau. Thank you.
Gadah Bagat Dewa Batara. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Eyang Durna sekawit Eyang Durna artu mindhak culika nanging gandeng kawanguran dening Wisanggeni nyuwun pangapura yen to aku gawe wiranging Begawan Durna ya merga saka ngunduh wae ing pakarti ngono bakal tumindak culika nyidra wujuding wahyu wiji mulya Wisanggeni Wisanggeni bocah kok ora kaya kowe coba ta. Mentala men kowe gawe wiranging Begawan Durna ning ngarepe Ratu Gusti ku anak Prabu Duryudana. Ya, ya. Gandeng kowe wis wiranging karo Begawan Durna titenono. Mandya ucape Begawan Durna. Nadyan kowe wong digdaya, nadyan kowe kuwi nom-noman Pandhawa sing ampuh. Ning tak sepatani kowe sesuk ora menangi Bratayuda Wisanggeni. Eyang Durna. Wis tak antepi menawa dadi putraning para Pandhawa. Upama aku ora menangi Bratayuda ning sak isa isaku aku kudu ngodhokake pati uripku kanggo kemenanganing para Pandhawa ora apa-apa. Ya ta. Yen ta kowe wis tegel nyepatane karo Wisanggeni kaya mengkono, kowe nebake sumpah mentala karo putumu dhewe. Seksanana jagat sak isine Begawan Durna sesok kowe matimu mati sia yen perlu tugel glumunggo bal-balan ning Kurusetra. Oh, ora mungkin ora bakal. Sesok iki perang ora kok bal-balan tak kandhani. Oh, apa wong perang kok datang Gus Patubal ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon bisa ngene kon mu nyepatane ora bakal kelakon ning mandi ucape Begawan Durna udan semene ngamarik sokae dudu kok wujuding udan iki tumiba ning Bantala nanging kae ku mrusak swaraning para dewa lan para habsane ke padha nekseni ucape Wisanggeni Eyang Durna. Wonten menapa penemban panjenengan ngawe dhateng kula? Oh, anak Prabu, anak Prabu. Anak Prabu Jaya Sekti, wonten timbalaning ngadhawu. Aku kewirangan, Ger, aku kewirangan, aku bapa gurumu, aku bapakmu. Dirang-irang karo Wisanggeni. Oyan, oyan. Yen Wisanggeni mlebu negara Ngamarta. Lempiten negara Ngamarta, rubana deking para Pandhawa. Nyun pamit penemban. Wisanggeni kondur ning negara Ngamarta kumpul karo para punden Pandhawa lah kok mburine dampyak-dampyak runtek gendira kaki terumbul-umbul ngen weh nek ora matur Ndara Werkudara ora rampung-rampung. Geger. Werkudara, opo? Dadang.
Warga Utara dasar pokoknya tonti pisang geni ngino ngaruh bobo kawan duno aku putra Siswani Jaya Sekti ora bakal nrimake. Wah karepmu wah ampiak awur-awur. Padake. Wah. Aja kelakon dosa. Aja mbok kira aku mento tak seblat barat mbuh tibamu kabeh. Abimanyu sampun kasembadan pikantuk wahyu wiji mulya. Muga miki dados sarana kamulyanipun para punden kula Pandhawa sak turun-turunipun. Iya, Kyai Semar. Ugi dayaning wahyu dayanana dhateng negari Ngamarta tetep ayom ayem tentrem rukun ning selami-laminipun. Kakang Semar mengkono. Gandeng sampun paripurna. Kula ngaturaken sak kathahing kelepetan kula menawi kapenggalih lepat kula nyuwun pangapunten. Kula sak rombongan nyuwun pamit. Mugi-mugi lujeng dumugi ing driya saha para sesepuh punden mitra kawruh mudha-mudha sing lami lenggah wonten ing kedon mriki tansah mangya katentreman karo kula kabagyas kewarasan saha menapa ing jinangka sageta kasembatan tansah nampi pepayunging Gusti ing Maha Nasa sinuwun. Kyai Semar ya. Purnaning gati sura sudra janeng kang rat. Suwah brasut kaminggu lah Darmastuti rayung sami makarya. Rayung sami pinanggih, Ndara.